Nah, mung pelingku sementara ini nomor-nomor pengkrawit, nomor-nomor dalang-dalang dihapus ya, Nok. Lah kenapa? Ganggu karir. Ya. Ganggu belajar sementara nomornya Om disimpen. Alah. Kowe malah ganas kowe. Aku iso Sik, ngene iki jenenge merusak citra dalang. Lah. Kok gak oleh menyimpan nomor dalang? Lah, Mbok kira nggih. dalange gragas ngono apa piye? Nah, piye kuwi? Mbok kira Iya. dalange tukang ngentek-ngentekne sinden ngono apa piye? piye? Mbok kira Pertanyaan- aku ngentek-ngentekne sinden, kulone tak entekne kabeh ngono apa piye mbok kira? Hah? Bapak Ibu, Heeh. pertanyaan nggih. Nggih. Mas Dalang tukang ngentekno sinden mboten? Enggak. Nuwun pangapunten mireng piyambak nggih. Ayo disepati ya. Oh, nyemangake Sepati sing selindro, Cah, sing selindro. Oke, Cah. oke, Ya, selindro. monggo ayo. Hey. Oke, yo. Wilujeng dalu nok lintang. Wilujeng dalu Masya Allah. Om Gareng. Wong kok ayune ora jamak ngene iki anake wong pira? Hei! Anake Anake. sapa? Heeh, kok anake wong pira ki piye to jenengan ki? Cah iki aja nesunan no. Lah kok anake wong pira? Lah sing tak takoki kene lho, kowe anake wong pira? Anake wong pira? Ya anake wong loro to. Lho Mas. rampung perkarane. Lho tapi kan ngene iki konotasine masyarakat banyak. Anake wong pira berarti wakeh. Oh iya iya kaget to Mas. Kuwi sing kleru rak sing panompone kejeron to Mas. Oh, Nek iya, iya. takokku anake wong pira karek mangsuli wong pira, Nduk? Wong loro. Lho rampung perkarane. Iya, iya, Wong iya. aku sing anake wong sak desa ora geger kok. Piye? Kok iso anake wong Lah sak iya, desa piye berarti? kok Dhewe-dhewe. iso? Kupinge, tanggane, irunge, tanggane Piye, Kowe piye? ngarani mbokku Ramban piye? Maksudnya wong sak desa ki bapakku omahe Gedangan, Ah. ibuku omahe Gedangan lho sak desa. Oh, penggo. Ya, bapak jenengan dalem ndi bapak jenengan? Daleme nganjuk. Nganjuk ibu. Nganjuk. Lho wong sak Oh, kabupaten sak malah. kabupaten. Lho. Oh iya, anake wong sak kabupaten malah. ya. Kandhani kok. Iya, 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 Wis iya. bayangno kaya apa rupane Yezal. Iya. Lah Nggih, sugeng dalu. Sugeng Mas dalu Dek Dalang. Lintang Kairo. Nggih. Lama tidak jumpa kita dipertemukan ana ing Getas Cepu. Getas cepu laras. Aku nek Peh. ketemu Mbak Lintang iki seneng tenan. Lah ngopo aku Kiai. ya seneng lho Mas ketemu jenengan iki Mas. Tenane. Heeh, seneng banget aku Aku Jan. ganteng sih, aku ganteng. Ora. Lah ngopo? Lah tak sawang-sawang ya kaya nyawang kebun binatang iki. Kok iso kebun binatang? Kowe iki mbarei nek munggah ki sekali-kali Kasih, Mas. aja dandan gareng. Dadi Lah. ben masyarakat ki mengerti wajah aslimu. Oh, alah kowe gak paham kok Mas Dalang. Mas Jan Dalang. tumpuk blek lho ning gone sampean ki apa-apa kebun binatang ki kewan iki iso dadi siji ning gone sampean. Ya enek wedhus, ya enek kirik, ya ora apa-apa, ora apa-apa. ora Piye apa-apa. Aku gak paham piye maksudnya Mas Gareng. Lah nggih. Ngantek direwangi oneng-onengi piye maksudnya? Aku ini kan gur menghargaimu to, Mas. Piye kok iso menghargai ku Kak- sik kak iso sik piye, piye? Mas? Maksudnya piye? Mas Dalang, Mas Akbar ya dalang kuncoro, dalang kondang, Amin, Nggih, dalang leres. hebat, Amin. Ya. tur ganteng ning kan rodok. Lho kok iso Lho, rada? lah nek raiku tak hapus ora kalah ganteng to, Nduk. Bae. Alah. Lah gemagus Lho, lah. lho, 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 lho. Piye lek Ra per- deleleng ngono kuwi Ra lho. percaya takok Mbak Ida lho. Hei! Leres to Bu Ida. Wong ya ora diakoni ngono kok. Lah, sapa muni ra ngakoni mau? Iya. Iya. Ora nok, aku tenan gumun. Jenengan kok iso Pripun? cantik, luwes pinter, jasane nembangi yo asis. Iki kelas piro? Kelas piro? Kula kelas tunggal SMA. Wah, kelas tunggal SMA wis pacaran durung. Aja sik, aja sik. Aja Nah, sik. mung pelingku sementara ini nomor-nomor pengkrawit, nomor-nomor dalang-dalang dihapus ya, Nok. Lah kenapa? Ganggu karir. Ya. Ganggu belajar sementara nomornya Om disimpen. Alah. Mah. Kowe malah ganas kowe. Aku iso Sik, ngene iki jenenge merusak citra dalang. Lah. Kok gak oleh menyimpan nomor dalang? Lah, Mbok kira nggih. dalange gragas ngono apa piye? Nah, piye kuwi? Mbok kira Iya. dalange tukang ngentek-ngentekne sinden Ah, ngono apa piye? piye? Mbok kira Pertanyaan- aku Jelas nih, Mas. ngentek-ngentekne sinden, kulone tak entekne kabeh ngono apa piye mbok kira? Hah? Bapak Ibu, Heeh. pertanyaan nggih. Nggih. Mas Dalang tukang ngentekno sinden mboten? Enggak. Nuwun pangapunten mireng piyambak nggih.
Ya bener ta, Nak? Ya. Sementara ini semua dihapus, simpen nomor Om ya. Ning ora ngene. Pripun, berpun? Ngene, Mbak Lintang. Dalang. Padha-padha jenengan wong wedok, aku Nggih. wong lanang, Mas Dalang wong lanang. Betul. Upama besok wis dewasa nih, wis dewasa lho tak sebut. Ya. Ora saiki, besok wis dewasa. Ha. Upama golek bojo, kowe milih sing dadi gareng apa milih sing dadi dalang? Ayo. Iki anu. Ya, bener iki. Kon milih sebagai latar belakang profesi. Lah. Kowe milih gareng apa dalang nek kon milih? Ayo. Ah. Ya berat lho, iki. Ganteng lho aku masam. Ya dalang no. Dalang to syukur we. Dalang. Milih dalang. Heeh. Aja ya nduk, aja. Kok iso aja? Bisa. Dalang kuwi nek dalange rodok bagus, laris engko rezekine akeh. Biasane dalang angger bagus kok rezekine akeh. Raben. Ya Allah. Ojo dalang, Lah terus piye lek uga dalang? Apik dagelan, Nduk. Lah nyapa lek dagelan? Dagelan kan lucu engko iso tersenyum setiap hari. Ya mah. Lah ngopo? Ya dikira wong edan bojoku kuwi kok. Maksudnya menghibur ngono to, dalam kesehariannya menghibur. Lah, Umpama susah menghibur ngono karepmu. Lah kowe kan iso senyum terus. Lah nek karo dalang, umpamane karo dalang Lek piye karo umpamane? dalang piye? Kloro ati. Oh. Bagus. Tanggapane laris sugih. Heeh. Raben. Oh. Tenan iki. Saestu to Mas Dalang. Ora, lah nyatane aku iki durung rabi ya. Alah urung lakoni kok. Urung lakoni. Wis to jangkah 5 tahun apa 6 tahun lho. Lah Wah. ping 3 rabimu. Lambemu. Bisa pengen telu ndak ya satu untuk selamanya iku. Lah itu Oh ya, bener, prinsip, Mas. prinsip. Cinta untuk selamanya. Nek Satu. sah secara agama dan negara Ya. sebaiknya satu untuk selamanya. Nah, betul. Lho sunai kan sekali. papat, Mas. Ya tidak semua sunnah itu harus dikerjakan. Lho nek iso adil kan gak apa-apa, Mas. Ya. Beh, jan angel nggih tiang niki nggih, Mas. Jane keng pundi to tiang niki jane? Oh, kandhane aku imbah, Dik. Nggih, Ayo salam-salam sik, Salam, Bintang. salam, sik, Nggih, wah, luar biasa penontonnya sangat banyak sekali nggih, Mas. Kok banyak sekali toh? Wong urip banyak. Maksudnya penontonnya itu sangat goyo perukon, Oh, luar biasa. tumplek blek Tumplek tek meringking. ngumpul dadi siji ya, Nok Iya, ya. betul sekali. Didongake muga-muga piye, muga-muga piye. Nggih, mugi-mugi panjenengan sedaya ingkang sampun rawuh ing dalu menika pinaringan kabagas kawarasan, Amin. kawilujengan, Amin. kesehatan, Amin. tinebehna saking segala rupeda, banyak rezekinya nggih, Mas. Sik, hop. Kok Nggih. enek sing muni amin lho? Hah? Amin, Mas, piye to jane? Ora enek kok. Tak dongakno sing muni amin banter tahun ngarep munggah kaji. Amin. Oh. Nah, sing ora gelem muni amin telat 10 tahun. Nek nak tetep munggah kaji. Makasih ya. Nggih, ada malam hari ini live-nya banyak sekali ya. Wah, Mas. 1 2 3 4 Ya, piro, Mas? 24 25 26 28 Eh, Kowe ngitung tenan kakek, pura. oh. Kowe ngitung tenan pura Lah, jane. iya. 83 Mas streaming. Mosok 83. Ora perhitung neh. Mosok dalang kok ngitungi. Lah mula kuwi percaya ra wis to. Ya, 83. 80 iki mergone dalang ya tagek tenar, lagi hebat, lagi kondang kuncoro. Mula sing streaming akeh. Jajal sing mayang gak jenengan. Alah gak ngene iki, Mas. Oh, upamane sing mayang sampeyan. Lho nek aku tetep muncul saka iki malah. Alah padake cepete iki aku. Upamane dalange bengi itu juga bersalam tapi Mas Gareng Jajak ki dalang Gareng Jajak nu malah luwih kok iki. Ki dalam gareng penonton jajak. ora ngene iki, Mas. Malah bludak kok dhuwur-dhuwur ya. Ora enek blas ah. Malah renek. Mengucapkan terima kasih dulu Dek Nggih, Lintang. sugeng dalu Ibu Ida, Mbah Kakung nggih. Kok Bu Ida? Dalang. Bu Dwi. Hah? Bu Dwi. Lah mau sing jare Bu Ida sapa? Bu Ida iki putune Pak Kastur apa dintokno aku. Nggih, lah. punten Ibu. Ibu sinten? Ibu Bu Dwi. nggih. Kalih Pak Badrudin. Bu Dwi wong jenengane lho malah aku kleru ngene iki. Malah kowe grogi ta kowe. Kowe mau ngerti aku pas gum dandan marai kok. Mula kowe yo grogi. Ye, aku mbok kon abot Mbak Ida apa abot kowe? Iya. Tenan to luwih Nggih, ganas to. ngapunten nggih Ibu. Nggih. Nggih, mendoakan buat adiknya. Adik sinten wau Mas Dalang? Wah, sik. Adik Namanya Re. namanya panjang namanya. Namanya Raska. istimewa sekali loh Mas. Raska Panjang. kalih Mas Adik Raska nggih. Revan. Ya. Kalih adik Revan ya. Nggih. Semoga adik Revan sama adik Raska Heeh. menjadi putra yang soleh, Amin. berbakti kepada orang tuanya. Amin. Ya cepat tercapai cita-citanya Mas nggih. Amin amin Untuk ya rabbal kedua yang alamin. dihitan ya Nok, Nggih. selamat menempuh bentuk baru. Bentuk baru.
Nah lah ojo mbok takokke nyapa to. Wis rasa. Rasa sok paham dhewe saiki ojo saiki ojo. Nggih, tadi adiknya lo sudah request, Mas. Request. Iya. Ngersake tembang. Ngersakaken tembang. Ngersake apa no? Niki wau ingkang ngersakaken tembang wonten ibu-ibu Romlah. Ibu Romlah. Nggih, ibu rombongan olah-olah maksudnya kok. Oh. Piye to jane iki? Romlah kuwi ibu rombongan olah-olah. Iya. Kalih adik yang dihitankan tadi adiknya request sinarengan, Mas. Oh iya, iki mau. Terus buat ibunya tadi nyuwun Mbak Ojo lali podang kuningnya ya. Oh, Mboten. saking ibu yang Nggih. Romlah mau ya. Nggih, mau kula pun Nggih. dikeroyok teng mriku Iki lho. mau ya ana pambutan burobah iki. Robah apa? Ibu? Rombongan gibah. Yo ngono. Anu dhisik sing gamelan dhisik diaturke podang kuning, Dik. Apa Podang podang kuning kuning. Podang riya? kuning dibawani ya. Nggih, Iki juga siap. sik karo tak selani maca-maca surat. Nggih. Iki saking Mbah Lurah Sumber Haji nyubade iki nyuwun caping gunung. Terus ki ana tembang kangen saking kula Pak Ebowo, oke. Terus iki Suharti Pawon bojo loro caping gunung, oke. Terus iki cuma gedeng kapilut kangen ing ati, oke. Terus iki apa lagi? Oke men, Mas. Lah nggih. Wis. Watah. Oke iki ana iki nyuwun. Napa? Wah, iya malah surat kabar. Mbak Purwati nyuwun gungang gedeng Taman Sari. Terus ki nyuwun gedeng Nyidam Sari. Gede Sesideman. Yo akeh men. Ya, ora apa-apa yo. Pokoke gremet-gremet watone selamat, sareh-sareh watone piko. Leh. Yo podang kuning dibawani sih. Natian wujud temong peksi. Agar penonton awam yang di live streaming itu tahu Mas Gareng. Nggih. Pripun? Nadian wujude mung peksi itu bahasa Indonesianya apa? Oh, jenengan Lah. yang menerjemahkan. Aku lho Ya. lulusan bahasa dan sastra, Dik. Wah, berarti iso no iki. Alah turah gamping. Apa? Apa Nadian jare? wujude Nadian mung peksi artinya. Walaupun hanya berwujud burung. Iya. Wah. Peksi manuk. Iya. Manuk. Berarti adike sing dihitan peksine alah ngomong. Ya wis pokoke walaupun hanya sebuah burung. Ya, Walaupun seekor. Seekor burung kok seekor burung. Terus, Membuat tali asmara. Mas aja nangis, Mas. Kok nangis ekspresi iki lho, Nok. Oh ya ora paham kok. Ekspresi kok nangis. Oh iya Mas, kalian disapa teman-teman WMC hari Oh ya, ini. alhamdulillah. Hadir semuanya, Sugeng WMC, Dalu, Om Sugeng Karno, Dalu, Sugeng dan Dalu, Om kawan-kawan. semuanya nggih. Nggih, Masya Wah, Allah. sangat Mas Karno guyub juga hadir rukun. toh, Mas Karno? Komplit, Nggih, Mas. hadir hari ini. Nggih, Mas Karno ini Nggih. ketuane. Ya. Lah nggih, Nggih, leres bendaharane Mas. Mas Karni. Oh. Mas Karno kok Mas Karni Ya yuk, gitu. Mas Karno iki ketua. Oh. Bendaharane Karni. Ya wonge dadi siji kuwi lho, Mas. Mosok? Heeh, piye to? Sekretarisnya kartu. masa kuat. Yuk, terus. Halos manis merak ati. Artinya, Lanjutkan. Loh, artinya apa? Lanjutkan. alus manis tur merati kok lanjutkan itu. Lah nggih. Pas iki aku ora mangkat yo. Kok iso pasti kira mangkat alus, halus. Halus, Halus. dan manis. Merati itu apa? Meraati itu mempesona. Wah. Paham lah aku lulusan sastra. Halus, manis dan mempesona. Mempesona, kayak Iya. Mbak Lintang Kairo. Halus, manis, mempesona. Karo Mbak Karo Mbak Ida. Mbak Ida ya. Terus. Wasalingkan kula
wis suwe nggonku lelono. Artinya apa Mas Gareng? Sudah lama aku mengembara. Wah. Weh. Aku kok, Dek. Jas. Lulusan Isi ya. oh iya, isi ndi? Purwodadi ya. Isi ki Solo, Jogja kok isi kok Purwodadi iki lho. Anyar, Mas. Oh anyar. Aku rektore. Mahasiswane akeh. Loro, Sapa kuwi? siji adikku, siji anakku. Iya. Dosene bojoku dhewe. Kampus keluarga apa piye? Terus Golek isi podang jenar. golek isi podang jenar artinya Mencari seekor burung podang kuning. oh, jenar ki kuning. Jenar iki kuning kayak serasukan panjenengan ageman panjenengan jenar. Nek wilis apa Mas? Wilis ki pakdeku. Warnanya itu warna apa? Wilis itu. Widodo wilis jenenge Ya, wilis. pakdeku. Wilis ki Ijo. Hijau. Wilis kok ijo to? Wilis ijo. Alah lah iya ijo wilis ki. Jenar kuning, wilis ijo. Abang nyabrit. Iya. Nang nggonku ora kok Mas, abang malah pedes kok. Lombok. Lombok. Terus. Kang Mas. Salah yo. Lali Mas. Lali Mas. Ojo nyawang aku kok. Ora nyawang aku grogi. Lali. Ojo nyawang aku. Ya. Iba nyapa mingkur rijane nyapa. Kok nek mbok sawang engko grogi meneh. Aku tak madhep rene ben gak grogi. Aku nyawang kene ae kok. Iba bunga ing atiku. Betapa bahagianya hatiku. Lah nyapa? Kuwi artine kok lah nyapa iku melu-melu sing menerus nyapa to kuwi. Terus Nyanding bisa dadi tombo. buka celuk ya. Nggih. Heeh, dijogeti engko kendangane Gonggo Mino. Yuk coba kaya ngapa ya. Awan ning omah wis ora krasan kaluyuran anggole sing tak sayang mabeng-mabeng mitir anggonku goleki ora krasa esuk awan nganti bengi. Jadi khas Pulau Ngagungan. Ya. Tak sawang kata
Lintang jangan duduk dulu. Nggih. Anu ya Dik Lintang karo Mas Gareng. Dawuh, dawuh. Suguh gupuh lungguh arwe Mbah Kastur luar biasa sekeluarga Luar ya. biasa, luar Mas. biasa sekali. Nek nyugoto daharan miroso apa-apa sampun dicawiske. Nggih laras Pepak. wonten rawon, kerupuk, capar, daging. Ya Nggih, kuwi, toh? ya kuwi sak anu kuwi. Cah yo sembrono. Yo sak piring. Sing dikarep iki Maksudku sing dikarep beragam Mas. sing dikarepke maneka warna ki yo kejaba ana rawon mau yo ana iya. Asem-asem. terus garang asem. Garang asem. Terus ana opor. Sate. Sate. Bakso mie ayam lontong gulai kentaki. Mosok to aku karo nek kuwi mang. Lah ya, kok aku ora nyawang lek nek kuwi mau. Dedel kono kuwi lho nggih pasar mau komplit ya. Mas aku. Iya, toh, Mas. Dik Lintang, Nggih. niki ada permintaan lagi saking Sokibul Kancet nih menika Mbah Kastur. Nggih. Wis, jenengan satu kali lagi anu, sesideman. Oh Wah. nggih. Ah, mumpung Tadi lah. adik juga request sinarengan Nggih, juga Mas. nanti iki mumpung cek gamelan. Oh nggih, gamelan Mumpung cek dulu. gamelan, Nggih. sesideman diaturke. Anu bae, langsung dijujuk bawa sing terakhir piye ke? Ah, niku. Oh, ngoten. Terus, heeh. Terus tresno sesideman. Oke. Luwih becik patenono timbang pisahan merdeka kang sulistya tarik wangi samudana marang pulau warga garwalan praputra liwat pinsanging alismu tandur anglandang rasaning atiku senadyan wis lingsir yoswaku aku isih mampu ngeladeni salahmu monggo kowe bocah gunung senadyan bocah gunung kabuka animbrong jiwa ragaku kok kurang kahormatan membrong rupa karo pinjong. Tembang menika nggih kula kintunaken Mbah Kastur mugi saged dados jampi sayah, tombo kesel, kanca lek-lekan. Ya, lanjut. Urip ana